Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayaknya eneng perlu temen lagi. Kamu sama anak. Aduh, terus. Oh iya, sama aku golek. Iya. Ayo, ayo. Ya, ayo. Ini betul sih. Nah, iki lho. Sing ganteng iki. Nah, jeruk piro? Apa tes lah? 400. 4 juta lho. Nah, Nek 400. nek semono kuwi urung tekan. Sebab apa to? Kok wedhus ora larang. Lah apa tes kabeh? Sebab iku mau ora eneng jenenge bakso rasa wedhus, onone rasa sapi. Ora ono pabrik iku nambung wedhus. Mergane ora ono. Sing dapur rasa iku rasa kambing, onone rasa sapi, rasa ayam. Oh, apa iya ya? Ya iya. Karena udah seragam larang. Iya, piye? Wah, ruwet iki kayane. Wis tak mikir-mikir sih. Lah, lebih to. Ruwet ya sampean iki. Ya ora. Wis larang pisan kuwi, tak tuku larang. Yo paling ngaret lho, urung kebayar lek sakmono kuwi.